Nggih. Lagi sehat ta? Sehat Mas Bayu. Kok Mas sampean. Kok nesu. Alah ora nesu ngono arek. Wong ki ora oleh nesu. Innallaha masobirin wong sabar kasih Gusti. Lah ngono kan yo paham to kowe iki. Lah napa iya beda kasih kok. Becik ketitik kala ketara. Gapal nang kowe kok ing ngarsa. Tung kula dok ing madya mangun karsa tuturi gandayani. Paham. Maksude ono caraka boto sawala tak kepruk boto bongkok. nesu. Nesu. Tenang jenging para alim Iki para alim ulama karo sini sepuh wong sing nanggape pondok kok sivitas akademika ilmu pendidikan iki kudu dijaga awake dhewe iki sowan ning ndi papan nggawa empan iso mapakne ning gone awake dhewe kok omong sak omong kok iso ra seneng aku karepku ki ngene lho. Piye nek arep dikai kesempatan di Mas. Nggih karepe pripun? Karepe pripun? Nek Pak ditangkleti kathah, kula nggih ditangkleti kathah. Oh, ngaten. Terima kok sehat. Lah nek ora sehat mosok tekan kene. Ya sekarang nek iki sotipip sehat. Positif. Positif kok sotipip. Oh, alah dadi sing kutakon kurang akeh. Nggih lho. Oh, nggih. Enten Cak Komet. Nggih. Panjenengan kula rawuh saking dalem pundi daleme? Nek Bojonegoro. Cobi Bojonegoro dugi Ponorogo medale pundi mawon Mas sebutke, wis. Nggih. Kathah nih. Bojonegoro ngidul Ngawi. Nggih, terus Ngawi kula terus Mospati terus teng mriku setengah jam. Terus Mospati niku gorang gareng terus iki sing guyu di sopir-sopir. piye ta, piye ta? Iki lho kok gak jelas. Jare njaluk ditakoni sing dawa. Jenengane termasuk akhirnya berbobot ngoten lho. Mas dadi Oh nyuwun pertanyaan sing berbobot Mas. Oh, alah, nggih. Mas Komet. kaya kernas Saking pundi panjenengan? Saking- Awakmu kan sebagai orang tua. kaya anggur orang tua. Karepe ku wong tua sing wis duwe keluarga, wis duwe keturunan anak. Ya. Nek pengen mondokke putrane, golek pondok sing berkualitas, golek pondok sing bener-bener hebat didelok saka bagaimana pondok itu ning gone pondok Gontor supaya anake dadi anak sing cerdas, anak sing pinter. Ngono lho, duwe anak ki didongakne anake pinter. Di sekolahke di pondoke teng mriki. Nah. Nek reguler niku wis saka kelas 7 nganti
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, anakku sing tansah mituhu, ana dawuh apa yung sampeyan nimbali anakmu aku. Unjuk syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat ya nggih, dene wis paring pirang-pirang kanikmatan. Wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman satemah bisa tetunggalan. Mapan ana lapangan hijau pondok modern Darussalam Gontor kampus pusat ana ing Desa Gontor Kecamatan Larak Kabupaten Ponorogo nggih. Alhamdulillah yo awake dhewe sak kanca bisa silaturahim kelawan para punden sing lenggah ana pondok modern Darussalam Gontor. Nduk dawuh sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun tulung dhateng para penonton tepuk tangan untuk pondok Gontor nggih. Alhamdulillah rumangsa bombong kawaran bungah nduk dene aku karo kowe tinimbalan pepundhenku panjenenganing Bapak Kyai Haji Hasan Abdullah Saha nggih selaku pimpinan pondok lan kabeh para pepundhenku separeng lenggah ana kene. Iya yo heeh. Iki dalam rangka mengketi wis 100 tahun adeking pondok pesantren Gontor nggih. Ngono ya, Mak. Nggih. Pondok modern Darussalam Gontor kuwi ora kleru didirikan pada 20 September 1926 rolas Rabiul Awal 1345 Hijriah oleh 3 bersaudara utawa Trimurti, Kyai Haji Ahmad Saha, Kyai Haji Zainuddin Fanani dan Kyai Haji Imam Zarakasi. Ngono ya, Mak. Nggih. Pondok Gontor sing wis 100 tahun iki bukan capaian yang sangat mudah. Setelah dideklarasi Gontor modern pada 20 September 1926, Pondok Gontor resmi dibuka dengan mengusung sistem kelas Yokowe Kuliatul Mu'alimin Al-Islamiyah yang mengajarkan ilmu agama dan ilmu umum secara seimbang. Oh ngaten ya yung inggih mula yang kowe dadi santri Pondok Gontor kowe ora usah semelang. Kene iki ilmu agama panjenggone ilmu modern ora ditinggalake, budayane ora disingkirke. Antarane budaya lan agama ning kene mlaku bareng. Mula aku berharap yen to lulusan Ponpes Gontor kuwi kudu dadi santri sing beradab, Nduk. Nggih, aku percaya kok, Mak.
pancene wis dadi kebanggaan yen bedolan saka pondok pesantren Gontor kok iya. Heeh, alhamdulillah. Kuwi jumbuh karo visi pondok modern Darussalam Gontor ya, Ngger. Ya kuwi menjadi lembaga pendidik, pencetak kader, pemimpin umat, tempat ibadah utawa thalabil ilmi dan sumber pengetahuan Islam lan bahasa Al-Qur'an serta ilmu pengetahuan umum dengan tetap berjiwa pesantren. Untuk mewujudkan visi tersebut, Gontor menetapkan sejumlah misi utawa meliputi siji pembentukan generasi unggul. Ngono ya nggih. Mempersiapkan generasi yang unggul dan berkualitas menuju terbentuknya khairul ummah utawa umat yang baik. Leres. Terus pondasi karakter sing kuat, mendidik generasi mukmin muslim yang memiliki panca jiwa, berbudi tinggi, berbadan sehat, berpengetahuan luas dan berpikiran bebas serta aktif ya toh, berkhidmat kepada masyarakat. Nggih. Lan uga membentuk ulama sing intelek, mengajarkan ilmu pengetahuan agama dan umum secara seimbang untuk melahirkan ulama yang intelek. Nggih. Terus dadi warga negara yang ideal, itu mewujudkan warga negara berkepribadian Indonesia yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ya ya heeh. Kabeh iki mau wis terbukti 100 tahun pondok pesantren Darussalam Gontor kene, Ngger. Ya ya heeh. Moga-moga jroning pengetan 100 tahun iki Gontor ke depan lebih maju, lebih baik, tetap beragama, berbudaya dan beradab ya, Mak. Bener, bener, Ngger. Mula nduk, ayo kowe karo aku sowan ana kene, ora ana liya mung kejaba. Ya kuwi nyambung marang talining silaturahim, Ngger. Mangkono, Mak. Nggih. Iki kanggo mengeti 100 tahun pondok pesantren Darussalam Gontor. Sadurunge ngaturake lelagon sing werna-werna, ayo kowe tak kanthi ngaturake lelagon himne kanggo Gontor, Nduk. Oh, himne Gontor. Heeh. Ning dicoba diiringi nganggo gamelan ya, Ngger. Insyaallah. Muga-muga para kadang pengarawit isih kelingan nalika latihan. Nggih. Mila monggo para kadang dipun aturaken lelagon himne kangge Gontor menika. Monggo dipun racikaken, Cok. Monggo. Monggo. Yo.
himne Pondok Gontor cucuk oleh para kadang-kadang pengrawit sing padha latihan ya ngger. Nggih. Gandeng wis do apal sesuk tak kei jarik siji-siji. Nggih. Amin. Nek ya bayar ora kok terus. Malah bayar. Nduk, dawuh. Kowe kudu ngerti, Nduk. Moto Pondok Gontor, pendidikan Pondok Modern Darussalam mempunyai moto ya kuwi menekankan kepada pembentukan pribadi yang mukmin, muslim dan berbudi tinggi, berbadan sehat, berpengetahuan luas dan berpikiran bebas. Lah, tujuannya Pancajiwati apa wae? Pancajiwati siji keikhlasan, loro kesederhanaan, kaping telu berdikari, kaping papat ukhuwah Islamiyah, kaping lima jiwa bebas. Ngono nggih. Lan uga mempunyai pancajangka, Nduk. Pancajangka ki apa? Pendidikan dan pengajaran, ya toh? Terus kaderisasi, terus pergedungan, pengadaan sumber dana lan kesejahteraan keluarga pondok, nggih. Nggih. Aku percaya kok, Mak, dengan kekompakan para warga, para punden sing mapan ana Pondok Gontor, aku yakin akan selangkah lebih maju dan terus kuncara anjayeng bawana. Allahumma amin. Nduk, dawuh. Matur nuwun kunjuk dhateng punden kula Bapak Kyai Haji Hasan Abdullah Sahal, Bapak Kyai Haji Akrim Mariat, lan uga ngaturake penuwun nggih kunjuk dening Bapak almarhum Bapak Amal Fatullah Zarkasi ingkang 3 wulan kepungkur kundur marang ngersani Gusti Kang Nyipta Jagat, pandung aku sak kanca nduk antuk swarga langgeng diapura sing dadi kabeh keluputane tinampa sing dadi amale ya nggih. Amin ya rabbal alamin. Mula ayo nduk daneng iki ujube tirakatan lan uga elek-elekan merga simbah-simbah biyen paring dawuh wong Jawa kuwi laku sing ampuh siji melek loro sabar. Melek kuat ditambahi tahajud dasare atine sabar ing kono dadi mustikaning laku nggih. Mekaten yo. Heeh. Nggih dawuh ingkang tinimbalan ora mung aku karo kowe sak kanca saka Solo ning uga nimbali para kadang bintang tamu Mas ya kuwi Cak Yuda karo Cak Komet. Oh ngono nggih, kula diaturi pinarak ana kiwa kotak kene nggih. Kula nyuwun tulung alik slendro Mas Penggender. Nggih, alik slendro piye. Monggo go metok Mas Yuda Mas Komet. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli sabbal muslimin wa ghairihim wa tawakkul. Ompak seger nggih.
warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Cak Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Alhamdulillah Cak Yuda kula panjenengan saged sowan mriki nyambung tali silaturahim nggih Cak Yuda. Saestu alhamdulillah wa syukurillah ngagungaken asmanipun Gusti Allah. Dene dalu punika panjenengan lan kula saged sowan wonten pondok pesantren Gontor ingkang hebat luar biasa dalam rangka 1 abad pondok pesantren Gontor. Hebat, hebat Mas. Kula gadah pantun Mas. Apa pantunnya dari Mas Yuda? Menyang Babat numpak sepeda motor. Nggih. Transit Lamongan bablas Jakarta. Terus Selamat 1 abad pondok pesantren Darussalam Gontor. Semoga jaya sepanjang masa. amin ya rabbal alamin. Luar biasa wonten tetembungan. Menapa Mas? Hidup dengan ilmu akan mudah. Nggih. Hidup dengan seni akan indah. Betul. Hidup dengan agama akan terarah dan Terus. barokah. Amin. Insya Allah pondok pesantren Gontor siap menjawab tantangan zaman, mencetak generasi muda masa depan yang tidak hanya berkualitas dan berdaya saing, tapi juga berilmu, beriman dan berakhlakul karimah. Tepuk tangan untuk pondok pesantren Gontor. Leres. Hebat. Kula percaya Mas, yang to pondok pesantren Gontor akan lebih maju karena saat ini terdiri ada 12 kampus putra dan 8 kampus putri. Dari Sabang sampai Merauke. Dalam pembelajaran kita sehari-hari menggunakan bahasa Arab dan bahasa Inggris tidak diterjemahkan. Loh niku. Weh. Kamria ben kulino dan untuk menghadapi tantangan zaman ke depan Mas Yuda. Leres. Malah keporo dalam 100 tahun pondok pesantren Gontor menika sudah mencetak generasi-generasi yang hebat loh Mas Bayu. Oh ngeten. Kathah sangat tokoh-tokoh nasional itu yang lahir dari pondok Gontor sini. Kados to. Salah setunggalipun nggih menika almarhumlah Kiai Haji Hasyim Musadi, mantan ketua umum PBNU. Leres. Panjenenganipun Profesor Dr. Din Samsudin, ketua umum Muhammadiyah. Nggih. Malah keporo budayawan kundang, seniman kundang Nusantara, panjenenganipun NH Ainun Najib Cak Nun lahir dari pondok Gontor. Luar biasa. Yes, Kebanggaan tersendiri Mas Yuda. Nggih, seneng. Mergo lulusan Gontor kuwi ora bakal ngisin-isinke ning masyarakat. Saestu. Lho, ngaten kepara bisa dadi patuladan yen cah nom-noman ya dadi bocah nom sing kena kanggo contoh nom-noman liyane sing di luar pondok. Leres. Lho niku Ilanipun pondok pesantren Gontor menika saestu hebat luar biasa, malah kepara dalu punika kula panjenengan nyektosipun namung ngalap berkah to Mas Bayu. betul Ngalap Mas. berkah dumateng sedaya para alim ulama, para kiai, ugi takdim lan sungkem kula dumateng para kiai alim ulama, para pengasuh pondok, para ustad-ustadzah santri sedayanipun. Mugi-mugi barokah gesang panjenengan lan kula. Amin, amin, amin. Tur niki ngeten Mas, ini saya bisa ngatur ini panggung yang luar biasa. Leres. Panjenengan pirsa ta? Panjenengane pimpinan pondok wiwit nyanyi Bapak Kiai Haji Hasan Abdullah Sahal. Nggih. Anggenipun lenggah kaliyan para pamriksa niku kabeh mung semende ana ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Leres. Lenggahe ana Ibu Pertiwi, pepayone amung Bapa Akasa. Ning nyatane dalu menika dipun paringi tingkas ora udan, tegese kabul sing dadi pandongane Allahumma Amin. Wah, hebat. Dawuhipun para alim ulama, dawuhipun para pini sepuh, Nggih. dongane wong 40 padha karo dongane Wali wali siji. siji. Sing rawuh sakmenten kakae pun wali pinten ingkang dongane pahargyan kelenggan dalu punika. Betul. Saestu luar biasa berkah, Nggih. saestu Mas Bayu. Tur ya ora mung bengi iki kok Mas. Ora mung dalu menika. Pripun? Rangkaian-rangkaian kegiatan niku kathah sanget. Mengko terakhir tanggal 20 September. Loh, isih wonten reuni akbar dan dialog tokoh alumni Gontor Putra. Loh, niki ngeten sing kula pingajengaken 100 abad utawa 1 tahun Gontor iki, 1 abad iki sing entuk rejeki ora mung dalang yoga sinden karo pelawak. Ning para bakul-bakul ya kelarisan kabeh.
kabeh, ketumrapan rezeki kabeh. Lho, nggih ta? Perekonomian berjalan, Nggih. UMKM melampah, dulur-dulur pedagang, dulur-dulur sedayanipun mengais rezeki di pondok pesantren Gontor. Nggih. Iku hikmah utawa barokah ingkang luar biasa lho Mas Bayu. Leres, leres. Napa melih wong panjenengan lan kula menika kan duweni kewajiban setunggal. Nggih. Tolabul iki nyapet to kowe iki kok ganggu ae. Mesti rencana niki dijak omong mboten nek gak tak mantuk. Lah sampean ki rene iki arep ngomong apa arep nyapa? Piye kadung go cangkem e. Kok dijak omong yo ta ora ngono. Lah nek pengen ngomong ya monggo kang ngomong dikai kesempatan gitu Mas Bayu. Nggih, nggih, Pokoke aku nggih. dikira epeh ora menehi kesempatan ning gone awakmu. Lah ngoten to Mas Nggih, Bayu. kulo sengdalu Cak Komet. Sing dalu Mas Nggih. Bayu. Kabaripun sehat to? Alhamdulillah sehat. Nggih. Kayu dong. Dawuh Mas Bayu. Dalam acara 100 tahun Pondok Gontor iki. Nggih. Para panitia pun ngerancang acara yang luar biasa. Saiyek saeko proyo Mas. Semangat. Kekompakan kelihatan. Nggih kompak saestu semangat saestu napa melih menyambut panjenengan saha rombongan kanca-kanca abdi digelar daharan sakmonten kathahipun. Niku berkah kangge kula. Wah, Cak Komet. nggih. Nggih. Ah, derek remen Mas Bayu. Dumugi mriki rak nggih wilujeng ta? Wilujeng. Nggih. Alhamdulillah. Kayu dok. Dawuh Mas Bayu. Dimulai tanggal 31 Mei Nggih. 2 sampai 28 Juni. Leres. Niku wonten Super Kopas 100 tahun Gontor. Nggih. Terus tanggal 6 Juni wayang kulit. Nggih. 8 Juni tablik akbar. Ding beng. Oh. Nggih. 20 tekan 22 Juni Forbes National Economic Summit and Expo 2026. Nggih. 20 sampai 21 Juni Sarasean Kiai Pesantren Nasional. Oh niku oke banget niku. Wah. Padat ning tidak mengurangi rasa hormat ning nyatane sedaya para tamu lenggah mirsani pagelaran wayang kanthi nikmat tur ya memperhatikan pagelaran dalu punika. Leres tak Komet. Nggih. Lagi sehat ta? Sehat Mas Bayu. Kok Mas sampean. Kok nesu? Alah Kok ora nesu? ngono ade. Wong ki ora oleh nesu. Innallaha Masobirin. wong sabar. Kasih Gusti. Lah ngono kan ya paham to kowe Lah iki. nek kok iya beda kasih kok. Becik ketitik Kala ketara. kapal nek kowe koyo ing ngarsa Sung kula dok. ing madya Mangun karso. tuturi Gandayani. paham. Maksudnya Gono caraka Boto sawala tak kepruk boto bongkok. kok nesu. Kok nesu. Tenang jenging para alim Iki para para ulama alim aja ulama nesu. karo sini Jelas to sepuh wong sing nanggape pondok kok. sivitas akademika ilmu pendidikan iki kudu dijaga awake dhewe iki sowan ning ndi papan nggawa empan iso mapak ning nggone awake dhewe kok omong sak omong kok iso ra seneng aku Karepku ki ngene lho. piye nek arep ngomong dikai kesempatan yo Mas Nggih karepe pripun? Monggo. Karepe pripun? Nek Pak Yugo ditangkreti kathah, kula nggih ditangkreti kathah. Oh ngaten. Berarti mau kok sehat. Lah nek ora sehat mosok tekan kene. Wis sekarang nek iki sotipip sehat. Positif. positif kok sotipan Oh alah dadi sing kutakon kurang oke. Nggih lho. Oh nggih. Enten Cak Komet. Nggih. Pendengar kula rawuh saking dalem pundi daleme? Nek Bojonegoro. Cobi Bojonegoro dugi Ponorogo medale pundi mawon Mas sebutke wis. nggih kathah nih Bojonegoro ngidul Ngawi. Nggih, terus Ngawi kula terus Mospati terus teng mriku setengah jam. Terus Mospati niku gorang gareng terus iki sing guyu sopir-sopir. piye ta piye ta? tapi kira kok gak jelas Jare njaluk ditakoni sing dawa. Jenengane termasuk ate-ate berbobot ngoten lho. Mas dadi oh nyuwun pertanyaan sing berbobot Mas Oh alah, nggih nggih. Mas Komet kaya pernah saking pundi panjenengan saking Bojonegoro. wah lewat Magetan kalau wau Nggih. kertas Gunung Lawu Oh ngertas? bobote Gunung Lawu piro Mas Ya terus ana berbobot lho ki pertanyaanku yang sewu. Mriki wonten timbangan gunung. Berbobot tak terus bobote gunung. lah mewah ke ta Mas nggih ta Aku ki repot. jenengan kalih kula kedah pripun nek ngaten Ngeten iki lho. Berarti termasuk sampean-sampean ki menyepelekan apa yang sampean lihat.
Lho kok iki nek ditakoki akeh-akeh terus gak iso jawab ngono. Ning pondok pesantren Gontor ki tak buktekno Mas. Nek sampean karo aku panggah dicek kerja aku. Lho kok modelmu kok mlete terus sombong ki. Lah kene takoki sehat Mas Komet. Lah kene duwe aku gur sehat tok iki. Hajar. Mbok yo sing dawa sing penak omong-omongan takoki kok perjalanan lewat endi ae. Aku internet kok pelawak jane. Boten aja Mas. Ya wis nek pancen panjenengan gen lega ya monggo. Atur salam dhisik. Atur salam. Ayo kan pekaten Salam. Salam ki sunah sing ngucapke. Nggih. Ning wajib kanggo sing jawab. Ayo no. Ana salam sing gak wajib dijawab. Napa? Salam imam karo makmum pas takiyat akhir. Assalamualaikum, masuk makmum. Waalaikumsalam. Ayo bro, selfie. Lah ya aku tau tak jawab video nih. Kabeh iki ana trap-trapane. Ana trap-trapane. Lah, kula kan kepinggire sing arep dhewe kae. Lah gurine pas Arep dhewe imam. Arep dhewe sing mimpin salat kan jenenge imam. meruh Mbah Kabit ngono. Lah ya Mbah Kabit kuwi dadi imam. Ora. Imam ki biasanya pinggirku nak ngarepe Mbah Kabit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Oh sing nasar kowe kok ayo ngaturke salam sing apik, cah kok baguse kaya ngene. Gak seneng aku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Suarane gawedi Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Bocah yo nyambik lho kok iso. Terus guyu ki wis diruwokke tenanan kok. Lah yo aku ora ganggu lho Ki. Ganteng-ganteng kok keloknya nyambik. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sewu Bapak Ibu niki teng pondok ampun sengengesan nggih. Jadi dijawab salam kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum Mas. Iki lho. Sampeyan arep mukadimah ta? Nggih. Iki ora mukadimah lho. Lah napa? Iki mukok-mukok jenenge. Iki mukadimahmu ki lho piye? Salam kok mulek. Mulek kae iki lho kudune as-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Waduh kurang ambiak berarti. Pabyak apa? Ya untung kuwi kok iso kurang abyak. Alan-alan piye Mas? As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Tanggap pondok lah ngapal seminggu. Nah, mulane kudu hati-hati. Assalatu wassalam Ala. Ala. Assalamualaikum. Kok iso Wes jangan anu ngono lho. Assalatu wassalam ala asrafil anbiya wal mursalin. Ah. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Pertama-tama sebelum yang kedua, Lho. piye ta? Kok pertama-tama Kok pertama yang kedua kedua maksudnya piye? maksudmu lho. ya pertama ya sakurunge loro to. Lah iya. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih Apa wis dikeki? derek. Sambutan kok nyauti wong iki lho. Lah iki takok. Lah kan yo cejak mbok Anggapan penonton sing ganggu, tapi aja direken. aja mbok reken. Ngono. Pada malam hari ini Bocah apa kuwi anggere nek lampu iki jenenge bengi. Malam wis ngerti kabeh. Kok iso iki piye? Malam iki wis ngerti nek malam ngapa mbok genahne kok jelas nih. saya di sini Alah apa dikira wong semene iki mripate wuta kabeh kita ngerti nek awakmu ning kono kok. kaget aku. Mbok kira nek alun-alun wis ngerti kabeh nek ning kene. Aduh repot. Karepku ki sambutan. Lo pengen sambutan to? Yo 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 ndang kok iso. dalam Dungane. rangka Donga. donga apa?
Lho, piye ta? Lah kok pondok donga padha karo Yai Segara no. Dongane kanggo pondok gontor kene iki lho. Gak. Kok iso gawe to? Lah ono kok mandi wong mriki kathah para yai. Lho nek sampean donga diamini wong semene akeh iku insyaallah mandi. Mati nggih? Mandi yo. Nek pas donga diamini dia kathah mati. Mandi. Muga iso tuku mobil neh. Lho nek kok kamu. Kayak kok gak ikhlas aku. Lah dongamu iki kanggo kepentingan pribadimu lho. Donga kanggo pondok gontor kene. Nah, kamu Supaya pondok gontor kene iki maju dikapakne ngono lho. maju disuruh. Aduh repot musuh cak. Ngene iki. Lewat. Supaya pondok gontor iki saya dhuwur. Lah dikapakne. Dikapakne. Saya nambahi. Lah saya dhuwur iki ditingkat malih. Kira Maksudnya ben apik dicet. Pi. Teneten lho, jauh ngomongan gak nyambung lho Mas. Nyambung lho, Mas. Nyambungmu ki lho ganti. Paling ora ya awakmu kan sebagai orang tua. Kok ya anggur orang tua. Karepe ki wong tua sing wis duwe keluarga, wis duwe keturunan anak. Ya. Nek pengen mondhokke putrane, golek pondok sing berkualitas, golek pondok sing bener-bener hebat didelok saka bagaimana pondok itu ning gone pondok gontor supaya anake dadi anak sing cerdas, anak sing pinter. Ngono lho, duwe anak ki didongakne anake pinter. Di sekolahke dipondoki teng mriki. Nah. Nek reguler niku wis saka kelas 7 nganti kelas 12. Nek intensif saka kuwi mung 4 tahun ana pondok ditempuh 4 tahun. Oh, ngono. Sampeyan nek gak ada putra ta, Mas? Ya duwe ta? Pinter. Papat. Wah, sekolah nang kabeh. Ya sekolahne kabeh. Pinter-pinter lho. Ya pinter ta wong dongane wong tuwa ki supaya anake pinter.